Alhamdulillah wa syukurillah. Dini kaulah rombongan kasih disukani kamulian berkahi Allah. Dini mugi-mugia bersyukur kaingkang maha kuwasa. Tuntutan agami, tuntutan pemerintah harus dilaksanakan. Para masyarakat, para bapak lan para ibu sedulur masyarakat Desa Kaliajir ingkang kami kahormatan. Dene mugi-mugi kawula sebagai bini sepuh budak kepang guru manunggal Desa Kaliajir ingkang nembe kemawon kagungan khususipun taun baru. Mendem ya. Dene mugi-mugi serombongan grup-grup manunggal sedaya kepatanipun kawula anggenipun muji dumateng para masyarakat ingkang pripun uri-uri budaya Jawi, budaya Banyumasan. Sedaya mugi-mugi kawula kudu kepang kawula sukara sumiyin. Dene mangke dalu badhe kula terasaken ngantos paripurna putra kemanggal. Dene kidungan kawula badhe dipun muji adhuai kali Allah Subhanahu wa taala. Dene leluhur ingkang boroso ing Desa Kaliajir kula nyuwun sawet pandonganipun. Dene penembahan kawula Mbah Majir ingkang kanthi kula suwun iling-iling kena kaki ninilang putunipun Kitro Bumanunggal sedaya grup. Matur nuwun dene kidungan badhe kula panlaksanane. Dun. Good girl.
Penjangkaran tetap, kau keluar turi tetap
Bismillahirrahmanirrahim. Allah kan rukun cianu nusosah kekewan cian perayaan. Tetapi pemerintah podo anu tongi teruk marang kaulni. Aku ngerti barang kagurumu. Yai Mayos ratun meninggal. Mayos mati, mati ni pun setan. Mati ni pun setan. Yai waras mati.